Tumbas. Ayo. Anjay sinarang New Diva anjay. Buat ini. Diva, diva. Orang ada New Orang ada New Diva ya, Entertainment. Bos, ya, iki lo buat saya. Oh iya, iki lo, iki lo. Ada selamat. Pun katurakan. Pun apa? Kalaras ya ini. Melati Rino Jemawan. Walah melati di Rino Jemawan. Jumbo yang sasana gini mas. Bang Jack. Bang Jack. Halo. Kamu kan pemungut sampah. Ini ambil, tolong. Yalah. Tolong ambil. Lah kuwi kok iso teko ndi-ndi iki lho. Mau kira ke dalang. Monggo Mas Wiwit. Kang ka gong ayo dang woro-woro gumun. Ses MC ndopro ae ra gelem ngadeg bles. Ora ngerti nek adem e, wayahe panas Allah-Allah kowe. Aja indo e lamaroi bengkak. Yo ngene. Nggih. Papuntene pantes di gara-gara leksu aku blobok lho kok iso hengkang mawe uyo lakai mas mrene kumsina bila dikandung bidara anak lepas suko dengan samon kasumati akan silakan di banyak persari lemah tersebut video gak akan kita mandala audio dalam Gen Production. Yeah.
Sugeng dalu Pak Di, Sugeng Rawo. Tepang jene. Aku kenal tapi sira mrene ora kenal ya kenalan apa dhewe. 1700 Di. Ye. Ku larang ki. Pira? Lah wong semoke ngene kok yo. Walah, lah. Wong sing mong kabeh. Lah jane blangah-blangah. Buwange bengkah kok. Tapi sayang sithik. Piye? Pogak. Igone pogak. Jare mongkep sapi. Nah, pogak. Yo menang bokongan lah. Oh iya. Menang bokongan kalah udel-udelan. Udele ulang gambre. Pogak iki sapi popo to? Oh iya. Orang di sungguh lo ya. Berarti jahe. Mbakune asine nyelentik. Lah nyelentik wong sing anu kurang ajar. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki pas waktu jangan iki jane ya jumeneng ning kene. Ah, aku enak ora rondo sepo. Napa ya medun wae. Ah, napa rondo sepo nek wayahe akeh lho. Ajar nek ngono. Lah wong MC campur sari kok ya ndoprok ae. Ora ngerti nek wayahe lalu-lalu bengkah aja njaluk ampun kowe karo aku. Lah tugasmu ki ya nyenggaki saso-saso ngono lho. Wis sono kok ngalani ini ya. Tak kadak nomo somplor iso. Lah kok iki kok ya. Musuhnya Lorenzo Rossi. Itu masa terus. Hei pas. Yo. Aku tuh semangat.
Aturan melatih renon cinji sosial kagem bapak penemu dengan